Ndi wong. Cok. Enggak. Piye? Iki tenanan kang Iya. Get ya. Oke guys. Ya ora apa-apa to. Astagfirullahaladzim. Langsung dasku ngelu aku kena kaget iki. Ora. Ora mbahmu kuwi bar methi urang apa betul kabeh ya. Kaget aku kaget. Kerjakan apa lho? Arep ngesop. Lho ki ngesop dengan asem. Ki sope. Ketasane jek wingi. Lho, ki ngesop daging. Daging apa? Apa ki? Daging kodok, kecap, corak. Kodok ijo enak tapi biyen aku tau mangan. Saiki ora mangan. Cirine anek cacing pitane. Ih. Kloket. Berarti gorengnya yang mati banget. Wah, yo kadang. Ya nek daging babi kan ya enak cacing pitane. Yo berumbah-umbah lho. Katele ya Allah Gusti, aku ngerengan urang. Iki kathak sapa gowo di men. Endi ta? Wih, loro wih, ndek-ndek. Endi ta? Loro ndek-ndek wih. Endi? Kuwi lek kathak ndek-ndek loro lho. Nek pian. Gowo di men. Lah, lha wong lu bangkeane sak ngene. Iya, bangkane lah tapi ngisorane lho gowo. Kuwi lah tuku nggone Irma kae lho. Irma sapa? Irma Tati. Pira? 15.000. Loro. Sitok to. Tak tuku reno. Ora enek kok. Walah. Wis entek wong ki setahun bumbu lho ki. Gak tau petumon ya aku. Enggak koyo ngene seneng to kowe. Jadi ngene aku seneng. Pian yo rek. Menak go poli go barang ki menak. Sik aku tak ndelok buahku. Ndah. Buah amin buah marang. Lah, gosok kabeh. Ya, ya lho anak seneng. Ini kena biyen enek pesawat iki. Sawat duwite. Delok duwite. Ngono cah cilik biyen. Aku arep delok ki lho iki. Kaya rong mateng sing ijo-ijo. Lho guys, jembe kontak iso kabeh. Memang gak kalah to. Nanti Iki sore. ini aku mulih nang Maturu. Pian dek bengi turu kok nggonmu teh. Oh, dua tak soneni. Turun dhewe dek bengi. Aku turun Mas Trio. Titane nang kok tajal tak Mas Trio tak tekonane aku. Tak tinggal turu tak bawa wengi ya. Mau mulai anel pergi ya. Hah? Karena naik karso. Sak tinggal turu ngantuk aku. Di Lombok. Di Lombokku jas sih. Aduh, ndas lalu. Allah, aku tuh jadi hati-hati ndas wis lalu. Hati-hati ya. Nanti. Berbuah ini tomat. Ini cabe. Ini calonnya hijau iki. Apa ijo ya? Dawa to, tampar. Enggak. Apa? Biasa cilik. Oh, biasa sih tapi ijo ya. Aku seneng ngerti ngono ya. Duh, wah. Ngarepan barang wah ya. Larahan kayak gini, nak di PP nang jobo ora iso kobong, nak nang jero omah tak obong turut pawon. Aku mau jauh karo ngetak. Ngletak. Makanya masuk angin aku. Nak langsung itu kok. Nah, sip. Tak ngedok dari itu. Enggak nolak. Asli gak masuk. Panas bakulan tolong. Bakulan panas. Budale jam 3 jam. Telu. Kompor diunekna ciut. Tit, tit. Halo Besti. Halo. Thank you banget Pak Sari. Iki jero ke. Oh. Oh iya. Antiku aku nak gak ro Mak Sawi. Alah genep 2 jam ngono lho. Bisio guys. Tanduk wis leng-lengan. Aku masih gane Mak. Digodhog nang wedang gula gitu. Karo dampri. Ora kuat mlaku aku terus.
lemes demes terus godhok wedang gula terus mari ngono terus Ini wae gak iso rasane kaya awakmu. ya iso moro-moro ngisep ngono lho nggih moro-moro ki mak siap Iya lah tra. Kurang gula kok. ora moro-moro ki arang kabeh ndang les ora cara wong mati no langsung sek Ya kaya masuk angin kae kok rasane. Lah kamu lho aku jok yo kakan gula lho. dipijeti Mbak Iya gegerku kamu lho iso rada andos mampan iki kaya sesek ngono nang kene iki nang pundak ora nang dodol sesek iki nang iki lho besu Padahal yen apa yang ngono. lah Terus kok diposisi dirempak mbok ngene. nyot kemeng langsung mlaku lha mlaku teko ngedam mriki aku lah pelo dengkul aku ngasane awakku lemes uluku lho delok mengkoro kok terus mari ngono terus godhok ngudang gula dampri lah saitik no setengah cingkir ki lho lah kok terus melek moto kupri aku langsung mulai ya mlaku aku ngono iya jadi Apa to? ya dampri kuwi to malas mi gak poso guys kon budale jam 3 bakul makarya muatane iki sak kintal setengah lebih dan terus nak poso ki terus kekuatane ge enek awake ora di anu sak titik ben radi awet iso nak awet kan yo roh anak putu radi dawa ngono lho turnehno ki yo apa to ora mangan wis sing mlakune lho guys tidak ratan mlakune nang ratan nak biyur-biyur kok sangkane turun iya Kok dikira wong kok disangkane ku ngombe-ngombenan. iya sangkane baik Baik. Kaya ngono lho Lasmi. mangkane iki ya rada mbiyur-mbiyur ritak ya ora apa-apa sementing ki anu awake waras mangkane iki diombeni kopi kek apa diarani rada gak poso ya ben arang-arang ae terus ora wis tuwek kondisine anggit tinggo tor-toran terus poso ya wong ya pengen nek iso ki ya poso ya mangan tapi wong sarene awake iki ya rada gak normal gak poso gak apa-apa padha mbek Mak Sawi poso terus napa-napa So. ngono dos oke suwe kabeh ngenteni banyu no guys Mak Sawi ndek sok peloh ndredeg kaya wong anu kalau guys kaya pomo diguwakno nang kalen kono gak krasa terus teko dalan iki digodhokno banyu gula maro-maro lah kok langsung melek ya itu tidak seneng gitu betul kok tak anak anu nih mercone gak apa-apa iki wong iya sementing gak nyenggol wong ngasih raposo ya rapopo ngono guys Penting ra ngeming-ngeming wong. penting lah wong awake dhewe ini iki cara gak ngombe kopi ne yo mliyur bumbu ya Sampai anu, Mbak Am. mana guys Coba Am. lah kok kopi nyentek Nah, tenan to. Halo. ngilu rada duit Rada duit. ngilu harus Iya, kok enak aman. Ayo. apa kan mboke ke Ngidang apa, Mbak? Lek kere, lebih apa mak gendong? anu lagu apa wae ku gak enak arep seneng sawah rek Sama. ono tak susul Ya, boleh sama. lek apa lek tak deloke sih apa lho perang dine ra liwat rene lho coba deka to ya oh iki jek arep budal Ya, anak udah mas, jam. Jadi kamu udah dua sudah emang. lah Iya. ya Lah memang gak poso tali. Lot. Ya. apa rek Kere loro. Yo lagi lho mbak tisakne tak go kabeh ki engko duwite kayak 100.000 to le. Ndak ya. Malah seminggu piye ki engko. nang apa sementing bayar nanti duit utuh kita rabuk ke saiki ngono tuh tak rabuk nanti ben juru pakai sitok guys sitok ae
Ayo, Mbak Er. Anu ngarep rabuk lho. Yang rabuk. Yo anu yo. Ya dalam elengmu tamu piro kae? Mbok arep bang angger. Mama, robok wi murah larang to, Mak? Orang. Piro wi? Kali kurang iki. Yo separuh to, Mak. Kabeh. Yo kok dibaca ana ndak digawe besok. Mbok era bu, mbok nang video nang gak Oh, apa-apa wis, kene aku. Hah? Kayak Iya, aku gak Mak. apa-apa. Lagi lombok yo iki ngarep aku. Duit mungkin ben rata, aku anak-anak tak rata-ratakne ora salah stok. Aku ki nak mat dhuwit 10.000 ki entuk micin, entuk gula seprapat, entuk apa ngono Mbak Yu, aku ki ampre rata niki. Ya guys ya, Iya. ora barang dhuwit saiki ya dindum. Lah, Allah. Bae sing kok golek neh enek neh. Kowe ngombe wedang apa ora? Wes aku bendas tuh terus. Lu pulang. Kurang duit ki. Pakakean. Sambat. Anu ojo. Ono apa yo? Amanah yo sambate kok. Gak duwe duwe. Nyatane mbayar wong ganteng-ganteng yo iso. Ya iya. Salah ya karo aku. Aku tati besok gitu kok rasane. Ya. Aku ki yang ngesot iki nak nang kene iki. Los. Mate tak gelari luwih sak kuwi nak iki gah megone awakku kudu kok njaluke adem-adem. Masak lombok. Udah mah Kayak lah anu keringet arek. Lombok sak kilo. Seberapa? Setengah mak iki. Iki wis bar iris-iris iki. Iki tak kelan asem, iki ngesop. Ulung-ulung to. Ya nang iki lho. Iki lomboke ndan iki ya. Ya yo. Iki piye? Sing sauna enak no? Nggih. Engko bisa berapa? Sama iki gak sok. Jadi jadi timbang iki aja. Iki patang on iki. Rong on lho iki. Iya. Nah. Rong on rong on. Berne. Aku mungkin juga ngono Mak. Jika lombok gari kok kaya lombok iki to Mak. Anane nggih tanjam kok gendone iki apa iki? Rabuk. Paling. Gak, panganan. Tekan iki. Ketasan di bengi cek, Bro. Tekan, he. Ketasan di bengi. Gawe lo tak ngengei saada. Kok tak gekno neh anu sapa wi ranjene Mbak Koli karo anu. Jelas kok karya karo Lia Penanget tok. Ndak sih. Iya. Mungkin nanti onane. Dua. Mungkin mau kita. Kali ini Apa? 6 lalu sama rolas karo 11 jamur putih-putih diengko di banda. Ini loh guys. Mate wis entek. Kan piro? Wi ditateti. Kurang siji karo 20 sakit siji. Sakit mangales yo. Dipotong-potong nanti dicuci, diperes sing ngapu guys. Tapi nek medhun ki gak ora. Sakit siji. Sakit nang. Oh, tapi Iki dipegel-pel gak sanggup aku aku. menjane dendem Kuwi lho. Tak tekek cagak. Gandul-gandul. Aku tak ngetes suloyo rasane. Apa? Tinggal. Apa? Undi-undi iki
Nak digoreng gak, Mak? Nak dinget. Mun. Dinget piye? Dinget tak kukus bang. Apa? Betul ke? Yo. Jane. Lah memang cirene yo antekne cikat. Wong kene mengedan no. Lah kene meng yo udan. Lah kan yo meneni. Lah yo. Terus klambine mur tak entasi. Ndi to? Ayo, tagak lho. Kamu nggo apa yu iki? Heh? Raina yu. Aku wis tau. Ndene Seloyo. Nek digoreng enak. Malah wae ora percaya sedang tak dublak itu gak kosong. Aku wis seru kok wis jajal. Wong Surabaya to? Ya wis. Oh, mertombo. Tonggoku, guys, ora ngrasani guys iki. Pono atau mertombo dungak-dungakne sehat. Amin. Nang Karangjangan. Karangjangan ini Surabaya nanti. Surabaya tak gak seri kono to. Ya wis ngono ya guys, ya wis ngono ya. Piro to? Lagi 16, lagi 17. Ya ora apa-apa. Ya ben 20 Lah aku pisan. suwen. Juga. Ora betah wis ya. Ya boleh berak ya ada betah yo. Ora betah e. Kudu ora cocok nek ana. Wis ngene iki guys, wong desa ki isine ya ngene iki. Pokoke iki koyo arep diboto, arep dianu. Kaben ke. Oh. Ini iki disuwir-suwir, dipotong-potong, kok terus dirames-rames karo airnya, terus diperes sampai apu, terus dibodok, guys. Ben gak krungu, guys, iki nih. Duh. Wis bagi-bagi urung? Belum. Apa aku njaluk njaluk jatah loro. Apa? Posito parcelane. Ya. Tak kekne wong. Biasa. Ndak jare. Loh, kok Apa iki? Kae mangkan tak kemateni. Tak teko menus teko ndi. Nenek wae. Yes guys, mana ya? Terima kasih ya yang menonton Mak Sali. Pokoknya maaf aja hari puasa ini kalau ada kesalahan saya semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti dilanjut lagi, dadah. Tapi kau ini tonton channel. ora awe karo masak lho. Coba. Mana lah, silan, ini negeri kulan. Ini negeri kulan. Gandal loh. Dah ayo. Ngale aja. Lo nak semua yo. Nang di. Ini kan ada orang kerjaan. Di urung kok. Wes teko. Kalau nang jero lho. Ning kene ning jaba. Gandal amanah emang bos minggu. Yo terababon mbok gandal. Ya malah gandal aku nah ya. Iya. Lah aku mau ora kuat nonton. Ya.
Wis delok bro, bancane. Assalamualaikum. Gandola mana? Ya, Pak. Gandola mana? Tak kuat. Bro, no ya. Kalau yang paling gelar masa, sungguh juga Mbak Am. Oke. Piye tak gandol piye? Ya, aku gak wedi, gak ora, kok pernah tiba. Ibu ki nak sang lemah ra apa-apa. Ya le. Muga nak tiba. Ora tiba bundang. Ibu ki nak sang lemah dek dek mabrek. Iya. Terus ini, terus. Lin, masak apa Lin? Kok meneng ae aku moro. Gua lagi moro kok mengke. Lagi teko apa ya? Apa ki sedikit? Mandak urung kok. Kembangin itu. Banyak iki aku dalam beda-beda kok. Sing udah seguri kemateng nah. Mengarep ngomong dan stop nang kono sitoke. Yuk, Iya. ini jadi berarti saya tidak tak dulu sama lu jadi terus itu ucap benar aku lagi esok benar Dikai dhuwit, dikai Dikai duit, ya? njoke. dokter nek dokter Dok Jawa. nasi ini sapa aku juga nih dokter Ndok sih, Bang. Sing Mbak duwe. Nanti. dan gue aku tak Ya, tak tadi kene ya. mana gue ndodore Lagi nek sampe ya duwe kok. apa ndok kok